Baik, oke. Artis yang satu ini tergolong artis tua. Apik suaraku. Enggak po enak Mas sampean. Sampeyan ngomong yo ngenyek. Loh. Ini bondo artis tua. Montul-montul. Omong ki artis poel. Kena dibeleh lah. Kena dibelah itulah tekan. Pernah melanglang buana sejagat Nusantara dan juga pernah membintangi di Indonesia dengan judul Beranak di Dalam Kubur. Kubur. Oke, siapa dia? Yuk kita panggil bersama. Hadirnya ada Cak Komet, jangan tepuk tangan. Ojo tepuk tangan dosa. Ngono nesu to, Mas. Koleksi ini apa Mas Komet? Nyambut wah kula napa mau yang penting Roma pun jalan. Soalnya sementing muni lu habis ngerti. Wah, lek film Roma kenten pasangane nggih Pak nggih. Pasangannya siapa Mas? Enek Roma, enek Ani. Wah cocok. Dadine Roma karo Ani to, omong-omongan dhisik. Coba Fiona lugu jajak ini. Aku dadi bapakmu. Bapake. Aku bapak iki. Ya nang pamit e. Iki bojoku iki. Kowe kok ora setuju golek. napa lho, Bu? Wong upama ae lho, Bu, kok iso. Ayo. Ketemu kene. Dadah. Upama kok yo ra entuk yo. iki dadi apa? Iki Kakunge, kakung. sopirku. Oh ya. Sopirku. Posisi pertama. Posisi pertama aku adegan karo buwe. Eh. Ono aku wis puas ganti kene. Bila. Dang tak. Mama. Papa tak melihat anakmu yang kelihatannya sedang bermain-main dengan itu seorang cowok Roma Kelapa. Adik wis roh. Ya wis ero to aku. Oh, wis- iya. Aku wis nginjen kowe, ngintik kowe aku. Doakan Papa selamat ya, Iya, Papa. agar anak kita tidak dimakan garangan satu itu. Oke. Oke, kita doakan biar selamat. Sopir, Sayang, Iya, sayang. meskipun orang tuamu tidak menyetujui kita, insya Allah aku akan berusaha sekuat hatiku Berusaha ya. untuk membuatmu jatuh cinta. Oh. Suaranya kayak Ani. Ngimbang-ngimbang Ani. Mas Dodo. Bila kamu Sing apik, kurang apik. kurang api, ora ngono kok kurang apik kok. Suarane digedhekno neh. Ya. bila kamu di sisiku. Roma. Aneh. Roma kok mendelep. Iya, masa Omane gede aku gagah. lah. Wanine bakoe ngono. Iya. Ini gagah kok. Roma apa tikus? Iki wetok-etoke kok iso nyapa nesu kok iso. Ayo aja nesu, nek nesu sambar bledek. Ayo. Bila kamu di sisiku, hati rasa Roma, kamu mana, Roma? Ayo saya kayak Ani. sadu Lanang kaya belik. pelempoken aku Kowe apa? Rasane piye, Roma? strawberry. Satu hari tak bertemu, hati Wale. rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, Aku ora roh. Alah sing lanang ngadeg mancing. satu hari tak Ngono ae. bertemu, hati Roma ngale kali-ali piye lho. Jadi titip. Aku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisi
masyarakat Kumparejo yang menjadi saksi cinta kita berdua. Semoga cinta kita direstui Papa ya Roma. Hati rasa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Komet Luar pripun biasa tenan. rasane nyanyi kalih penyanyi kula karo sinden rasane ono bedone ora? Wah beda Mas. Bedone pripun? Nah negeri iki mboten resiko, nah negeri iki resiko. Resikone kang pundi, Mas? Modelnya kaya SB. Ani, Iya, Papa. Wah. Enek opo iki? Gimana, Papa? Iki Pak Haji. kamu berani-beraninya bermain-main sama siluman gosong itu. Maafkan aku, Papa, karena aku sudah cinta sama Mas Roma, Papa. Papa sudah bilang kamu mikir kuliah jangan pacaran. Tapi aku dijemput Roma, Papa. Apa yang kamu lihat dari Roma? Bocah dawane rapate dawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya li kubur. Astagfirullahaladzim. Tapi Rau, Aku adalah Roma. Aku yang mencintai anak bapak. kamu tahu nggak? Ini anak sematawayang aku. Saya tahu. Dia sudah saya jodohkan dengan pengusaha batu bara. Dia adalah pacarku. Putuskan dia. Aku tidak mau. Ini anak aku bukan anak kamu. Aku punya cinta yang insya Allah bisa menghidupi anak bapak. Tidak cukup orang rumah tangga makan dengan cinta, semua butuh uang. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Kau notabene adalah seorang pengamen. Iya, Tidak cukup hasil ngamenmu untuk menghidupi anak aku. insya Allah cukup. Anak bapak akan bahagia Tinggalkan anakku Ani. karena kita saling mencintai. Tapi aku tidak mau, Papa. Ngerti sih bebe? Aku sangat sayang sama Mas Roma, Papa. Ani, masuk kamar, masuk Gak kamar. mau. Ani, Gak mau,
sudah cinta mati sama Mas Roma, Papa. Ani. Bapak, Enggak. kamu tahu anak bapak sudah meteng. Anjrut Anu, sudah seneng. Sudah. Anak bapak sudah seneng. Anakku. Sudah seneng. Cilik tak gedeno gede mbok tengi tak tapuk Apakah Sudah, enggak usah nyanyi. Ani, masuk rumah. Tidak, Papa. Walaupun kurcaci. Sing apa ya? Rumah ya kurcaci. Bentuknya maksudnya. Sini Ani, ayo Tapi sini. dia enak, Pak. Hah? Enak. Apanya sih enak? Maksudnya membahagiakan kembali, Pak. Aku bersalah Pergi kamu pergi susah. bila Masuk aku rumah. cinta. Masuk kamar. Kamar. Ani. Apakah Nyanyi terus lakonin. bersalah bila Saya toki wong emosi mbok gambeli terus iki piye to jare? Ngerti toh? Ngerti? cinta. Cukup. Ani. Saya tidak butuh suaramu, tapi aku Kalau butuh. tiada jodoh, mengapa aku dicegah? Ya aku orangnya ajine belas dadi Pak Eyane iki. Roma itu pokoknya nyanyi. Boyo kene nyuwun sewu Pak Pur. Iki kan ceritane iki ra ditutuni Pak E. Ya, bener. Pak E muring-muring ngusir Roma. Ngono lho, Lah, kok Pak. sawi. Lah, nggih. Lah kok kene nyanyi. Lah aku makan piye kok? Pergi dari sini atau aku usir. Duh, piye to ki? Bosomu lho. Aku terus piye nak nyamuri. Kamu harus tinggalkan anakku Ani karena Ani sudah saya julukan dengan pengusaha. Tapi Ani mencintaiku. Tidak cukup makan dengan cinta rumah tangga. Insya Allah cukup. Pergi tidak dari sini. Aku tidak mau. Pergi apa tidak? Bapak. Pergi apa tidak? Sudah berkali-kali saya bilang, kalau di sini adalah rumah saya, kamu harus nurut aturan saya. Putuskan Ani. Kita berdua saling mencintai. Tidak cukup makan dengan cinta. Putus apa tidak? Tidak. Bapak. Berani kamu sama bapak. Saya nek sisone banyu lho. Cukup apa? Iki ngetek. Gedhe tak rabi dhewe lho kowe kok. Gelem, terus kadung anu iki. Iki manut Pak E sak jalan Pak E lho. Oh iya. Lah aku sangat cinta ya. Pergi kamu dari sini. Tidak, Pak. Kondeng. Loros. Lah malah ning cedhak raiku kok. Iya, Pergi dari sini. Pergi. Tidak, Pak. Pergi tidak? Aku gak oleh pergi ke dalam. Tidak bisa, kamu harus pergi dari sini. Ini. Saya tidak setuju bagi orang tua. Insya Allah aku akan kembali Nah, membawa tulup. itu kayak apa? Tulup bedongko we. Dia anak siji ra dirabi apa ora dhewe. Wis apik dhewe kowe. Ekonomine mampu we. Mampu wis merasa sugih kowe. Wis sugih. Dadi perawan kasep. Ora apa-apa tak Wis golekno liyane. muga-muga ora dibojo meteng anakmu. Lah sing ngetengi sapa? Aku mbek iki. Iki tunggale. Iki melok-melok. Kok iso opane? Mama, ayo meteng. Hei. Nyanyi. Lah aku sapa nek ngetengi iki kok sa. Koyo ngopo to? Enteni wedhus. Wedhus sih mbok yo kewan to. Wis po anu iki. Wis Mas Diama. Dangdute sampean nggih? Nggih. Nggih, niki gantos langsung Nggih. para bidadari sinden-sinden. Ngeten nggih. Ah, matur nuwun Mas Yama nggih. Matur nuwun, ngapunten. Ini digarap presiden itu. Nggih, iki jenenge keripik gedang keripik telo. Oh, ya. Sithik edang waton rata. Cakep Nggih. kabeh. Nggih. Nggih, Luar soalnya biasa. teng wayang niku napa to seni sing nglumpuk fleksibel nggih teng wayang. Tapi campur ngene, Mas. sari saged mlebet, dangdut saged mlebet. Nggih, Takoni Mas Komet, Cak Dodo. Nggih. Baru kali ini saya temui Mas. Pripun? Sing iso memadukan di antara pentatonis diatonis, Nggih. urip saestu nang panggung. Mulane nek pun enten kelebihan Biasane ngoten niku. Kilen niku ora iso, Mas. Lah nggih. Ora iso. Nek pun kados ngoten niku jenengan nanggaken jadwal, ngoten lho. Ora tek diomong tok. Kari sing nanggap lho. Oh, gitu. Manut sing nanggap. Lah nggih. Ayo Sinten ditanjake yang kepareng jumeneng? Yo, jumeneng telu. Sinten, Tiga. Pak? Oke. Nggih. Nah, ya. Mbak Sinten. Yuk, monggo jumeneng. Nah, supportnya Mas Dado. Yuk. Ya, kanggo ibu-ibu siap request Bu nggih. Ayo request, monggo. Yuk, ayo Mas. Yo. Aku ae Iya. Iya.
Cak Komet, Cak Dodo. Nggih. Luar biasa tenan. Tak Biasa. jamin Mas Bali ngulon Mas Manten. Nggih. Amin. Amin. Tanggal 23 ayo saya kumpul Mas. Tasik insyaallah. Wah, luar biasa. Tasih panggih mulih kalian jenengan nggih. Nah, lagi iki lho Mas tenan iki. Tak coke jempol tenan. Nggih, matur nuwun. Ngangkat suasana. Mumpun to sedaya niku lek sami-sami nyengkuyung Kuyung. sawas saged reja, Pak. Nggih. Saestu. Ngono ya Mas. Nggih. Ana sing metuki pincang ngono Mas. Ning wah kathah Kathah, mawon. Iki kathah. alhamdulillah ndereke panjenengan niku ya kanca-kanca dulur-dulur. Kanca-kanca dulur-dulur. Yoga Yoga. campur sari niki Sami nyengkuyung. welcome. Welcome dadi. Enten lho kula ndereke dalang kulonan niku peyuh nembe munggah rasane kaya nang punden. Nggih. Wis Yang kuwi mbah dalang mbah malaikat. Yo. Ngedeni wong kok so. Yoga-yoga wis blas. Mencereng kabeh. Oh. Waduh. Dadi kaya aku 15 menit iki kaya siksa rasane. Tidak mendukung suasana. Nggih, tidak mendukung ngeten iki. Sae. Mas Langkoso Mas iki jam 3. Ngaturin apa, Mbak? Ngaturin. Anu paring asma Mbak Ini sinten? dikenalke sih Mas. Oh, Nggih. Mas. Paring asma Mbak sinten, Nggih? J dalam di Aulia. Oh, di Aulia. Nggih. Di dalam saking pundi di Aulia? Saking Purwodadi. Oh, saking Purwodadi. Tasih sekolah nggih. Tasih. Teng pundi, Nduk? Jurusane napa? Kok tasih SMP, Mas? SMP. SMP. Iya. Gak nang metu. Lah nyapa mbok kon metu? Aku nak sakmene gedene Gak metu. ada gurune. Metu ra teko. Gadur. Ayo engko ditegor. Ah nggih, Dik Aul nggih, makasih. Singkang salat singipun Mbak sinten? Lujenggal. Mbak Nawang. Oh, Mbak Nawang. Di dalam saking pundi Mbak Nawang? Kota Sweke. Suweke ndi? Iki Iki kodhok kuwi. Ah nggih. Purwodadi. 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 Nggih. Nyuwun sewu, tasih sekolah napa ampun lulus? Dalam Tasih sekolah napa ampun? ke SMP sami. Dalange jenengan tasih sekolah sedaya, Pak? Wah, SMP kabeh no iki. Weh, elok Pak jenengan. Heeh. Niki lho bibitan. Segel apa gedibel ngono kuwi. dah krungu pae kan. Piye? Tenan ora wis. Tenan, Saestu lho, Pak. SMP Wis lho, to, Kang. Pak. Wis to Kang tenan gak percaya jajal gak penak balikno. Ngono kae. Iya. SMP nggih, Dik? Nggih. Sampeyan nggih SMP? Nggih. Met bagianmu, Met? Iya wis tak anune dhewe. Bapakne. Aman sinten, Mbak? Ditepangke masyarakat mriki. Kula Nggih. Diah Piton. Piyah piton. Waduh nyembur. Anake Pak Pur Piton. Oh. Ya Allah. Pak Pur Mercon. Pur mercon nek esuk nek bengi dadi piton, Mas. Oh, iso mulang malih. Nggih. Kelas pinten? Kula sami SMP. SMP. Nggih. Met kowe percaya apa ora lek kowe SMP? Belas. Lah ciri-cirine nek di SMP piye kowe roh apa ora? Ya ora, aku ora percaya kok. Iki jelas wis keluar. Wis metu. Ya wis suwe. Wis gak sekolah. SMP ku tang sampun manak pindu. Lek sampean ki SMP mesti sekolah menengah pertama. Boten. Lah SMP napa? Sampun boten perawan. Walah wis dedel-dedel lho. Wah, lah kuwi lek cara nggonku kuwi enek jenenge Apa? Punblong. Punblong. Ya tunggale. Gerak kondo. Lah nek mbake niki SMP maksudnya SMP sekolah. Boten. Lah SMP ini apa? Sampun manak pisan. Oh ya tembean apik iki. Tembeani pitik tapi kok tembeani ndok kok so. Lah sampean piye wis manak purung? Nggih, kula SMP munggah teng SMA. Oh, nggih. SMA napa? Sampun manak akeh. Akeh ra apa-apa kok direntengi. Apik iki Mas Komet nggih peranakan kabeh Mas. Nggih, Mat. Ternak. Iki nek tinggi bibitan saya, Pak. Sae niki. Bibitan. Aku nak sing bibitan wis ora kaya sing gitu. Milih Oh, sing ya ora kaya Dik Ul iki, awake keker gagah, iki cara duwe anak mesti sehat-sehat. Ning model ngene-ngene iki nek apa-apa ora tau omong. Apa iso ora tau- meneng loro ngono. Ya suntikno to. Yo Kuwi kok masalah. ora kondo lah nek ngene iki lho kakok ngono. Gara-gara babonan pitik. Lah nek iki nek cara mono Mbak sapa wau? Dia. Mbak Diah lek oleh pasangan apa wong lanang sing bagus gagah gede dhuwur anake lahir sehat. Lah nek upama oleh kowe lahir anak krowak. Oh, kuwi ora krowak tak krowaki kok. Iya, mrene krowak ngono.